Tangan kok keduten, kayake suwiran jawil bokonge rondo. Enak tenan. Damput, glogok jaron. Tuan Krep, kok ora modar? Selama aku neng rumah sakit, kowe sing dadi kepala restoran. Kuwit wet aku saiki dadi bosmu. Kontrol bocah-bocah. Damput. Selamat datang Tuan Krep. Tak kenal no, iki lo master koki kucep yang baru. Udelku kok modot. Waduh, Timbang nganggur, mending aku bakar uli tap-tapan. Selamat menikmati. Kucluk. Nyapa kowe iki? Kalio. Aku duwe ide. Iki lo helm penghilang cangkem rengut. Matane cedok. Rotok maju. Nah, ganteng toh? ora ganteng. Nyapa kuwi Patrick ning pawon. Patrick kowe lagi nyapa? Rencana apa yang goreng bataku. Ora enak, Dul. Sembarang kok ora bener. Alah mbuh. Aku bakar terasi. Lak bakar sing apik ya. Ketoke ora bener neh iki. Gedhok goreng, gedhok goreng. Aduh Patrick aja ngono. Iya to, salah maneh. Salahmu ra sempakan. Damput tenan kuwi, njajal lak deloke. Tiba iyo aku lali rasempakan. Tunggu, Patrick kowe ape nanti? Entenono aku piye iki rek bature. Alah, santai ae. Tuku. Aku prei mengundurkan diri. Lah bayaranmu 2 minggu. Ora butuh. Waduh, gawat iki. Aku rek bature tenan. Tuku. Waduh. Tuan Krep, piye? Selama aku tadi bos, mending ora? Waduh. Pesing. Piye iki? Jurus pamungkas. Ajian kue lapis. Majak wong gendeng nyolong badokan. Matane dicolok. Dasar wong gendeng. Aduh, piye iki saking tipis kesedot kipas angin. Waduh, kabur. Cah kucluk, sponcrot. Aku ning kene tuan. Tolong kono aku. Tapi aku berhasil toh. Ya le, tapi kowe ning kono ae rasa medun sampe bodoh. Aduh.